Halo, welcome back to my YouTube channel Queen Sainem Ratunya Iclik dari Jawa Timur, Bes. Oh iya, Bes. Piye iki? Piye mari liburan Imlek gitu. Mari liburan Imlek iki dapat angpau banyak ya sing dek luar negeri sing nang negara Cina-Cina. Iki saya duwe pengalaman dan pembahasan sing sangat sangat mengacengkan mengacengkan, membagongkan. Raiku kok buyu toh, aslinya aku ki cantik jelita dan mempesona loh. Kenapa kok buyu-buyu ini? Aku itu di fase-fase sing apa ya, puber kedua nggak teli. Puber kedua nggak teli ki jan kayak no ya, bucin banget sebenarnya. Aku tuh mencintai seseorang itu lek gak keturutan itu budrek terus gabiek terus wediku ki rono gitu. Tapi ya wis mbuh lah. Pembahasannya apa pembahasan iki ngemii cowok itu bagaikan tuyul ya. Cowok itu bagaikan tuyul. Kenapa sih kok enak ngemii cowok daripada ngemii bayi? Kenapa lek ngemii bayi ki cenderung nggak nafsu, tapi lek ngemii cowok pengen dileboni manuk babuke wis ngene, rasa kakean basa-basi. Saya namiku wong paling nggak seneng basa-basi. Apa perbedaannya itu ngemii bayi karo ngemii bapake bayi ya? Ngemii bapake bayi kenapa bauke iso gatel-gatel, tapi kalau ngemii bayi kok nggak ngefek, nggak ngaruh. Sing puting susu gatel lah, sing inilah lek mungkin perbedaannya puting susu nek gatel iku karena kita melahirkan, memproduksi ASI iku kudu dimikni karena apa, air asine iku wis penuh ya, wis penuh jadinya pengen dimiki. Kalau wis dimiki banyu susune kelong iku lega. Beda meneh lek adewe kacerne iku dalam arti ini putinge gatel pengen dimut cowok. Kalau wis dimut cowok keri nyandake apa bau melok keri kayak gitu loh. Karena memproduksi ASI, menyusui, karena menyusui cangkeme gariangan itu beda banget. Bedanya gatel-gatel itu juga beda gitu loh. Bedanya itu cenderung pengen ke ijlik, ngarah ke ijlik, tapi lek ngemii bayi itu ngarahe ke plong lego ya. Susu iki air susu mentek-mentek ya, air susu mentek-mentek. Yang kalau wis dimikne kan air susune kan wis berkurang akeh nih. Iku lega plong ngono, puting iku sing gatel-gatel sing maune deleweran banyu susu iku. Deleweran banyu susu iku menjadi piye kaya plong kempes, lega kayak gitu. Tapi beda meneh lek ngemii bapake bayi ya, ngemii cangkeme garangan iku jan cangkeme cerongoan, tapi sekali dilat iku bau melu gatel jan. Lek wis dimik susune ngesor gak digrayai apa gak di leboni garan uyuwe si gatelono memang iku gurung penak. Engko lek urung digoyang tipis-tipis, dileboni manuk, dilebokne, ditokne, digoyang, digesek tipis-tipis, iku urung penak polo. Opone bau iku mau urung banyu karo manuke si garangan gatelono mau. Iku durung plong, kadang wis dileboni manuk iku lek ora karo diemik iku yo jek ora plong loh. Iki momo iki batuk-batuk jan momo iki gatelonone momo iki. Aku gemes karo kirik gendut iki jan. Iki pembahasan apa sampe ngundang kirik barang. Lah gemes aku. Gemet. Iya mo. Terus kenapa perbedaannya kayak gitu? Kenapa lek sama cowok iku cenderung iku cekut bau cekut putinge susu yo melu cekut. Kenapa iso cekut-cekute kayak gitu loh. Kenapa? Jadi ini unik. Jadi perbedaannya bayi antara bapaknya bayi itu ngono. Jadi ini
kerine ku beda, nyut-nyutane si bau karo puting susu ki mau juga beda bolo. Beda sembuarange iki beda kok. Beda kabeh. Jadine lek wong apa ya? Wong nafsune kuat iku memang ya luar biasa. Ya memang pokoknya aku ngene iki kudu ngentu. Aku lek pembahasan ngene iki jan traveling tekan ndi uteknya itu. Ya sing wis pengen ngeniki lambene garangan lah, pengen dicumbui lah, pengen disayangi lah, pengen diiclik lah. Jan pokoknya ra karo-karuan deh. Jan pokoknya ya iso wae lah. Jan sembuh lah wis ngono aja lali kentu bola wis ndasku traveling.